napa ni? Delta, Geta. Ayo nang pasar atom. Kadang-kadang niku kadung gebeg-beng ati sumpek. Ga enak kabeh, apa oh? Ayo nonton biskop. Enten, mari nonton susah maneh. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Lah mek sampe nggih. Nafsu jiwa kula kale panjenengan niku ngantos saged panjenengan tarik. Panjenengan iket, panjenengan taleni. Ojo sampe cuma nuruti syahwat ngelakoni maksiat dateng Gusti Allah. Wiwit kula kale panjenengan niku napa kenek dijenengi wong sing duwe akal. Ngeten tok mawon kok. Kira-kira sampean niki enggak ada akal napa mboten? Tentune enggak ada. Kita napa saged kula kali sampean sakniki pasti jawab mek kula kali sampean niku napa ing dalem ngadepi urip niku tentu selalu nggunakno akal. Mboten tentu. Akale enggak ada, tapi nggunakno akal, mboten tentu. Gini apa mboten? Kadang-kadang mboten trimo akali, ilmune gak diakoni. Dari ini pinter, alim, duwe ilmu, lah kok ngono. Nah niki lho, berarti napa? Niki padha karo wong gak duwe akal ya berarti gak duwe ilmu. Pun kira-kira sampean kepingin duwe akal napa mboten? Dawuhipun al-Imam Ibnu Athaillah radhiyallahu an yu'raful akil bisalasin mek uang iku ngaku-ngaku dekne duwe akal terus semua perjalanannya itu dengan akal yang sehat mek uang iku wis iso netepi telung perkara siji bimalakatihi li nafsihi indah syahwah mek pun awak saged nguasani nguasani nopo waktu timbul syahwat kepingin ngene kepingin ngono kepingin lapa aku kepingin merono apa kepentingane apa manfaate apa hikmai wong gak ono manfaat gak ono hikmai olapa aku merono moh niki berarti kula kali sampean nopo duwe a ya napa kira-kira kita jadi sampan ngelencer niku mboten tentu sampan nggo wakal sehat niku mboten tentu sing kathah kula kali sampean niku napa kaya wong napa kaya wong haim napa wong haim niku kaya wong nglindur nggih napa mboten ngalor ngidul kita ayo nang TP ayo nang pundi nggih ta ayo nang napa niku napa niku Delta, Geta, ayo nang pasar atom. Kadang-kadang niku kadung gebeg-beng, ati sumpek. Ga enak kabeh, apa oh? Ayo nonton biskop. Enten, mari nonton susah maneh. Gene apa mboten? Mboten saged mergo dahipun Gusti Allah niku napa? Fafiru ilallah mlayu menyang Gusti Allah. Sing seneng nglencero. Nontono misale nek panjen kepaksa tapi diniati krana Allah ya Allah kula bosen ya Allah kula mboten enak ya Allah kula kok ngeten ya Allah meibadah ya Allah pun tinimbang kula niku bosen ngeten ya Allah wa panjen sampean ya Allah sing gawe kula niku enggak ada sifat bosen kula tak nglencer supaya mungkin kula saged temen ibadah zikir teng panjenengan lho niku jenenge napa insyaallah ngilangno su sumpek ayo ndelo orkes teng mriku sampean mboten kok waras sumpeke mboten niku saking tepake lali sampean kari sumpeke barang pun balik balik mana sumpeke nggih napa mboten.
Pun gak, jatuh nopo. Ing dalam kewontenan kang katus mekaten, kula kali panjenengan nopo, dungo tinungo. Mugo-mugo pinaringan dawa umur, pinaringan dawa umur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar wa amiddana ladzatan nadhar liwajhikal karim ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.